Ora lho kok kowe saiki beda ki ning opo? Ora kaya dhisik. Ora nyapo-nyapo, aku ya sik padha, tapi lu penak ya kekancan wae. Kekancan. Tapi kowe jek gelem ngeki aku duit to? Ya kuwi sing tak ragokke ket kowe iki. Kowe gelem karo aku mung mergo duit to? Ya ora ae ora. Aku ya awakmu ya seneng, duitmu ya seneng dadi intine loro-lorone. Dadi yen aku ora duwe duit, ora bakal seneng to karo aku. Tetep seneng tetep seneng. Asline kowe jek seneng tau karo aku, ngerti aku. Artimu kondi? Lah iki buktine kowe jek gelem marani aku mrene. Iki ki mergo enek kerja sama karo Baban. Seto. Jane kowe ki nek kerja sama apa karo Baban ki? Politik. Maksudnya piye wi? Nek ngasih Baban kuwi dadi lurah, aku dikai jatah gawe karaoke ning kene. Tapi kowe modal dhek dhisik. Iya, tapi ora masalah. Perkiraanku 3 tahun wis balik modal kabeh. Iya, kuwi yen menang. Lah yen kalah, Ya ora masalah. Wong jane wong usaha ya enek menang ya enek kalah. ya wis. Kowe ameh mlaku kaya apa tetep tak dukung, tapi dhewe apikane ya kaya dhisik. Piye ae? Iso to? Tapi tukokno nasi padang, ndoke 2. Yo yen kuwi gampang. Ki ayo bar engko golek nasi padang ndoke 4. Oke. Ya wis, aku tak mlebu masik, tak adu sik sedhit entenane ya.